Samaniko Bapak Gedruk Garuda Wisnu Satria Muda, Bapak ingkang nomor setunggal. Soal iki bengi iki alhamdulillah GWSM dipun paringi wekdal kali masyarakat mriki kagem menghibur panjenengan semuanya dengan dua babak spesial. Ada Bapak Gedruk dan juga nanti ada Bapak Warok bersama Mas Boy, Mas Bobby, Mas Najib dan juga Mas Faisal dan kawan-kawan. Ya, iki sopo sing nunggu Mas Faisal bopo medun bopo. Yo, lo, iki kene ngadeg sih Mas Faisal, ayo ngadeg sih. Yo Mas Nah, Faisal mana? Nah, wis jagong meneh. Masya Allah, luar biasa senajan malam Senin iki penontonnya ya ampun. Tak hitung saka kiwa tangan iki ana 5.000 penonton memadati iki di dusun pundi Pak Jo? Ngadisari Gondosuli Bulu Temanggung Mas Yo. Nggih. Nggih, wontenipun adicara tasakuran akhirus sanah menika Mas Yo. Iya. Nggih. Pokoknya hari ini kita pol-polke, kita marem-maremke Pak Jo. Iya, sajian yang terbaik. Sadurunge sesuk mlebu poso wis ora iso jatil. Iya Mas. Butone do di kerangkeng, butone do di kandang. Di kandang sih. Ngono ya. Oh. Iki cewek-cewek iki seneng ngarep iki aku ngerti sing dikarepe apa. Apa Mas Yo? Iki karepe weruh cowok-cowok ki rambute tuwing-tuwing gedruk. Tuwing-tuwing. Iya. Oh. Iki tenan ki. Apa ora ayo. Iya, contohnya kok rambutnya sapa Mas Yo? Iki ora sing nom-nom sing tuwa kabeh. Iya. Terhibur pada malam hari ini. Alhamdulillah. Sesuk preile sekolah pokoknya bengi di pol-polke tekan subuh. Tenan ora iki tekan subuh ora? Ya wis muga-muga wae ora nganti tekan subuh, sing mesti udane dipun paringi tingkas. Amin. Bareng-bareng bersama Mbah Toyok spiritual GWSM niku sampun dipun bantu donga dinonga kali masyarakat sedanten saling mendoakan mugi-mugi dipun paringi tingkas Pak Jo. Amin. Nggih. Ya wis ra apa-apa. Iki perkara udan ora masalah selama hujan masih angin, masih air ora masalah. Mengko sesuk-esuk diombeni tolak angin campur teh panas ngono wis dimari Pak Jo. Iya. Iki ditambahno shootingan ini iki ditonton karo ngobong-ngobong congor disambi memangan telo goreng nujan sahdu nikmat Cocok Mas Yo. Iya. Wis pokoknya semangat penontonnya Mas Yo. Tanpa menyerah walaupun hujan badai Mas Yo. Iya. Ya semoga diberikan kesehatan Mas Yo, kelancaran, banyak rezeki semuanya Mas Yo. Oke. Tidak berlama-lama Pak Jo. Nggih. Iki selak demen. Oke, kita sambut Sinden Remos Indonesia yang sudah kondang kalau kau di mana-mana. Siapakah dia Mas Yo? Bukan adalah Jeng Sania, Sinden Remosnya Indonesia. Bunder-bunder ginuk-ginuk. Iki len jagung burine aku dewe. Iki ket mau ngempet nguyah mengenang ngene. Tak rungokke mesti Kepe Mas Yo? suarane kuk cerit. Wele. Alah. Ora kuwi sandal. Ora. Nek mau le mlaku rene iki kepleset. Kok kepleset Ya. ya dadi mak. Nggih. Srit kuwi. Ibu. Lebih suwatenipun Ibu. Pun ngantuk napa dereng? Ternyata urung ngantuk Pak Jo. Amin. Ya wis yo. Tetap semangat, Dipol-polke dipun paringi satu kali lagu Kusuma Wijaya kagem panjenengan semuanya. Yo dados. Monggo.
Ya, mungkin bisa dibantu tuh panitia ya untuk mengamankan panggung karena untuk space dari Wiyogo kurang sekali. Ya, diharap mungkin adik-adik bisa turun dari atas panggung supaya untuk penggamelnya menjadi lebih nyaman. Terima